Mumpung isih suasana lebaran, saiki wayahe awak dhewe golek ujung yo guys yo. Mari kita mencoba melewati berbagai rintangan demi untuk golek ujung yo guys yo. Urung-urung wis dihadapi karo meriam sakmono akehe, ana laron mabur bareng guys. Wedi meni iki aku guys, posisi ndredeg iki aku guys. Tak njajal nyunduli iki entuk apa yo guys. Wih, entuk nyawa, tambah nyawa dhisik. Mas yo nyawane dhewe wis full ana loro. Gas, waduh. Ana laron mabur, guys. Waduh. Wis kalah kenang laron aku. Wis ayo balani meneh, muga-muga ora kesandung laron meneh yo guys yo. Waduh, urung-urung wis ana laron meneh. Tak nyundul dhisik, tak golek nyawa dhisik. Alhamdulillah canda. Canda. Ayo. Wah, gege meni aku, guys. Lumayan, guys, nyundul entuk tambahan senjata, tambahan peluru. Ben iso gawe nembaki laron-laron sing nakal-nakal iki. Tapi aku wis wedi meni iki, guys, posisi wis ora penak dikepung karo waduh. Sakmono akehe meriam. Ora kuat aku wis tak mlayu wae aku. Tak kabur dhisik wae. Waduh, niat ntelusup ning ngisor laron malah canda, guys.